Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita diberi kesempatan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala hadir di Masjid Ta'lim, yang mudah-mudahan dengan hadir di Masjid Ta'lim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya dengan faedah yang satu ini saja sudah cukup bagi kita untuk bersemangat datang di Majlis Ta'lim, yakni dimudahkan jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala dan rahmat turun kepada kita, yakni kasih sayang Allah turun kepada orang-orang yang bermajlis Ta'lim. Yang penting sudah datang, kita bisa datang sudah bersyukur, dan kita seharusnya semangat dengan janji-janji Allah seperti itu, yakni dimudahkan jalan menuju surga dan rahmat turun kepada kita. Dan juga dengan kehadiran kita di siang hari ini mudah-mudahan dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang. Sebagaimana yang Rasulullah SAW pernah sabdakan bahwasanya nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yakni nikmatani maghunun bi makatsirum minan nasasiat wal faragh. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Terutama di siang hari yang seperti ini, meluangkan waktu itu sesuatu yang sangat berat. Siang hari ini wayahe cara bar mergawe istirahat wayahe turu. Kula mawon ngantuk lagi mulai ke pasar. Ke pasar untuk kawan perkara arep toto-toto mulih ana wong nyervisno lagi teko. Bar ngono qadarullah wis tak toto wis mulih, daganganku jeblok gak ero aku. Balik wis arep wis waktu balik nang goleki. Nah, dadi memang rada kawan rada kesel aku. Jadi nggih qadarullah memang seperti itu. Mungkin semua itu pasti ada hikmahnya ya. Mungkin paling tidak minimal hikmahnya itu menghapus dosa. Itu yang harus kita tanamkan di dalam diri kita, karena sekelas orang seperti kita ini ketika mendapatkan musibah sesuatu di hati itu gelisah, gak enak sedih dan lain sebagainya, kecewa, itu sekelas orang-orang seperti kita itu yang pasti adalah menghapus dosa karena kita itu banyak dosa. Mulanya kemarin itu ada yang datang termasuk teman-teman kita juga yang mendapatkan masalah keluarga. Nah, masalah keluarga yang berat itu kan minta datang ke aku kan minta solusi karena dia itu katakanlah keadaan ekonominya hancur, keluarganya berantakan, datang ke kita ini kan minta solusi. Nah, jika solusinya itu nasihat, kita bisa memberi. Tapi yang dimau itu solusinya itu uang. Nah, kita itu uang itu dari mana ya? Ya nek teko ning aku paling tidak ya nasihat, tak nasihati untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau dari sisi finansial kita enggak mampu membantu ya. Dari sisi finansial tak kandhani, dari sisi finansial kita enggak bisa membantu nek ukur 100.000 atas bisa, kalau sudah hitungan jutaan mungkin kita nggak bisa membantu Jadi sehingga tak nasihati saja supaya bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua musibah yang menimpa itu, baik itu musibah kita sendiri maupun keluarga kita, itu adalah
untuk kelas kita pasti dalam rangka menebus dosa kita dan akibat dosa kita, itu yang harus kita sadari. Nek kita nggak menyadari itu, tidak bisa. Kita harus apalagi dengan pasangan kita, mungkin pasangan kita sing tak critakno bola-balik, kadang-kadang ulama biyen metu berbuat maksiat nang omah, bojone merengut nang omah, kendaraane mogok dan lain sebagainya itu kan. Dan itu termasuk tak sampaikan juga kemarin itu. Nah, agar supaya dia introspeksi di diri. Apalagi dengan teman hidup nih. Kita itu dengan teman hidup nek ono masalah iku aja menang-menangan, aja sok bener-beneran. Meskipun kadang bener sampean bisa jadi iku memang akibat dosanya sampean terjadi anak nakal, istri nakal misalnya, itu mungkin terjadi akibat dosa kita. Dan kita seandainya pun yang salah misalkan sang istri, kita harus memaafkan. Dengan orang lain saja ketika kita itu disuruh untuk membalas keburukan dengan kebaikan. Di Al-Quran disebutkan ketika keburukan itu dibalas dengan kebaikan, maka orang yang kita balas kebaikan tersebut akan seperti menjadi teman dekat. Nah, apalagi istri, sampai nanti bojone ndek kesalahan, maafkan itu nanti akan menjadi teman dekat itu. Malah tambah cintanya tambah mesti dhek salah, maafkan, sampean wis gak usah boleh bener-beneran, pokoknya mbok sepuro, mbok maafno, mbok doakan, ku rak menjadi tambah semakin cinta. Iku hasilnya seperti itu. Ojo kok salam yo ora bar, masalah ra ngarah bar. Semua saling mencari kesalahan masing-masing. Jadi solusinya nek terjadi rumah tangga yang gejolak, solusinya itu meskipun kita misalkan merasa benar, solusinya kita tetap beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam masalah tersebut mungkin kita benar. Tapi kenapa masalah itu terjadi? Karena kita berdosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan seandainya yang benar itu sampean, sing salah bojone sampean maafkan, nanti akan menjadi teman yang setia, yang dekat. Akan menjadi semakin cinta. Maafno ya akan menjadi semakin cinta. Itu gampang ngono. Nek ora wis ora akhirnya berantakan. Jadi dimintai solusi nek kula niku sagete nggih niku nek bantu 100.000 200.000 insyaallah bisa, tapi nek banyak misalnya masalahnya gede gak mampune monggo apa jenenge iku nasihat ngoten nggih. Nah, kemarin kita masih membahas masalah nopo berharap rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kita harus berharap kuat terhadap kepada Allah Subhanahu wa taala, jangan berharap kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Bergantung pun kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kemarin ada hadis tentang bahwasanya orang Islam itu yang musyrik itu hanya sedikit, perbandingannya semua bulu sapi itu satu tok sing musyrik sing syirik akbar. Berarti berapa juta orang Islam hanya satu saja yang syirik akbar, itu perbandingannya. Dan itu membuat kita semakin lega Berarti sak donya cara dihitung berapa kan. Umat Islam misalnya berapa ratus juta, berarti sing sebanding ulu sapi itu pirang juta itu hanya satu tok kan. Itu lega isane. Dan juga Allah mengampuni dosa-dosa kecil termasuk dosa kecil kemarin itu yakni mencium orang lain, itu juga mencium wanita lain, itu juga dosa kecil yang bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Asal ini mencium pribadi oga di depan umum diketahui orang, diketahui saudaranya atau dan lain sebagainya, ini insya Allah masih bisa dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi rahasia berdua dan juga dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka nek wis diketahui oleh keluarga, bisa jadi keluarga tidak diterima, itu dosa tersendirilah lagi kan. Tapi nek antar berdua rahasia hanya dengan Allah Subhanahu wa taala kedua-duanya saling bertobat pada Allah Subhanahu wa taala hanya dengan tobat saja kepada Allah sudah selesai. Nah, sekarang an Abi Najihin. Jadi katanya saya Abu Najih. Oh, ini mikir orang tak anggu ini. An Abi Najihin. Dure dereng. Oh, mosok. Nggih, wan. Nggih.
Nggih, sing dhuwure kita membahas tentang makan nggih, yakni makan sekali makan kita itu memuji Allah nggih. Minum memuji Allah. Nah, itu diantarane yang membuat Allah ridho nggih. Ridho. Mulane kita bersyukur dengan nikmat-nikmat Allah menjadikan Allah ridho. Mulane wong gak poso tapi dia bersyukur, ambek wong poso dia sabar, sama-sama dapat pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Mulane wong zaman Nabi ku wong lunga perjalanan rombongan ana sing poso ana sing gak, mereka tidak saling mengejek nggih. Karena apa? Sing gak poso dia bersyukur dengan dia iso makan dan minum bersyukur pada Allah ya dapat pahala, sing poso dia sabar dengan tidak makan dan minum juga dapat pahala kan. Cuma nek ahli poso kae oleh lawang apa? Royan, pintu surga. Tapi memaafkan orang lain yakni wong sabar itu juga dapat pintu tersendiri lagi nggih. Kena kemarin kayak al-qadiminal ghaido wal afinan nas itu pintu sabar nih. Ngapura wong liya iku gak wong liya, bojone bereng kowe kanca teman dekat bojomu sepuron. Engko lak rumah tanggane insyaallah berjalan bahtera rumah tangga berjalan dengan baik kan. Nabi Musa radhiyallahu anhu, dan berarti saya Abu Musa radhiyallahu anhu. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol. Saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha satamna ta'ala iku yabsutu, beber sinten Allah yadahu ing tangane Allah. Yakni Allah iku membuka pintu tobat di maknane nggih. Bil laili nggih. Tunggale wong iki cung wis ning kono nek gak ditampa keluargane kono wis rene wae tak tampa nganggo tangan loro kan tunggale ngono ku. Mosok ape mbok gunjong ngono kan mboten. Maksudnya nggih diterima nggih, diterima pintu di situ nggih. Bener-bener diterima oleh Allah Subhanahu wa taala tobat nggih. Yabsutu yadahu ing tangane Allah nggih. Bilaili ing dalem wektu bengi nggih. Liyatu supaya tobat sapa musiun nahari nggih. Wong kang gawe ala nggih, gawe perbuatan dosa ing dalem rina. Jadi Allah nek bengi mbuka pintu tobat kanggo wong sing rina berbuat dosa. Wa yabsutu lan beber sinten Allah ya dawa ing tangane Allah bin nahari ing dalem wektu bengi liyatu supaya tobat sapa musiul laili wong kang gawe ala ing dalem wektu wengi. Oh, hatta tatlu asyamsu mim maghribiha, hatta sehingga tatlu'a muncul apa samsu srengenge mim maghribiya saking arah nggon surupe srengenge yakni kiamat roh muslim. Jadi Allah Subhanahu wa taala selalu membuka pintu tobat di siang hari dan juga di malam hari. Nek di siang hari untuk menerima tobatnya orang yang berbuat dosa di malam hari, nek buka pintu tobat di siang hari di malam hari untuk menerima tobatnya orang yang berbuat maksiat di siang hari, seperti itu pola walik. Jadi siang malam ada pintu tobat nih. Itu sampai kiamat. Jadi tobat itu terbuka sampai kiamat, sampai matahari tenggelam dari terbit dari barat, dari tempat terbit tempat terbenamnya. Rawahu Muslim. Ini termasuk kabar gembira nggih bagi kita bahwasanya mudah nggih kita bertobat nih. Maka wong setiap hari pasti punya salah, setiap malam bisa jadi juga punya salah nggih. Meneh zaman saiki gampang wong punya salah nggih. Maka malam-malam sendirianlah ceklan HP iso berbuat salah nggih. Nek biyen mungkin tidak nek dhewean mungkin dekne gak mungkin salahnya mungkin nek dhewean eling amale terus ujub, mungkin itu dosane. Nek saiki ndak. Ndak nek saiki buka HP bisa berbuat salah nggih. Mbah dekne ora awor wong lah, WA wong, misuhi wong bisa dan lain sebagainya. Atau nonton sesuatu yang haram bisa. Semuanya itu bisa terjadi untuk saat ini meskipun dhewean di malam hari misalkan. Jadi itu ada pintu nanti pintu istighfar pintu tobatnya di siang hari. Kemudian hadis berikutnya awaan Nabi Najihin nggih. Den Abu Najih Amr bin Abasah. Amr bin Abasah bi fathil aini kelawan di fathah aini wal ba'i lan ba'i. Di fathah Abasah nggih. As-Sulami kang bangsa Sulami radhiyallahu anhu. Kala ngendika sinten Abu Najih. Kuntu ana sapa ingsun wa ana hale uta ingsun iku fil jahiliyati ing dalem masa jahiliyah. Adunnu iku nyono sapa ingsun anan nasa satene menungso masyarakat secara umum iku ala dolalatin ing ngatasé kesasar.
sesat. Wa annahum la satamana manungsa iku laisu ora ana sapa manungsa iku ala sene ngatasé sedikit pun kebenaran pada saat itu. Zaman jahiliyah wahum utahe nas iku ya'buduna nyembah sapa nas al-authana ing berhala. Jadi zaman kebiyen niku ana wong-wong sing fitrahe iku isih urip. Jadi denger keadaan ini sebenarnya jahiliyah, dia mencari kebenaran itu masih ada ya. Mulane sing terkenal sing isih iku jenenge agama Al-Hanifiyah, sing isih nggawa ajarane Nabi Ibrahim itu masih ada ya, ketika zaman jahiliyah itu masih ada ya. Dia ngerti, dia mencari kebenaran ya. Fasami itu mongko krungu sapa ingsun birojulin kelan wong lanang bimakata kang ana ing dalem negara Mekah. Dekne ning Madinah ya. Ya ini ning Yasrib ya. Yukhbiru nggih. Ngabarake hale ngabarake sapa rajul ahbaron ing pira-pira kabar. Dhek krungu ning Mekah ana seorang laki-laki yang menyampaikan kabar gembira yakni menyampaikan ajaran nggih, ajaran baru. Faqa'atu mongko lungguh sapa ingsun ala rahilati ing atase tunggangan ingsun terus numpak tunggangane nggih. Numpak kendaraan faqadim tu mongko teka sapa ingsun alaihi ing atase rajul. Teka budal ning ngene Mekah ka Madinah ning Mekah perlu marane jare ning Mekah ana wong sing dakwahno nggih ajaran baru. Faidan mongko ing dalem mengkono-mengkono teka sapa ingsun ing atase rajul. Yakni maksudnya Nabi Muhammad Rasulullah utai Rasulullah SAW mustafifan hale nyamar yakni dakwah sembunyi. Jadi zaman isih dakwah sembunyi. Juru'a hale pira-pira kang wani nggih. Alaihi ngatasé nabi. Wong-wong wani sapa kaumuhu kaume nabi yani kaum rajul kaum Nabi Muhammad itu wani mbek Nabi Muhammad. Dadi orang-orang kafir Quraisy berani mbek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad apa iku dakwahe sik sembunyi. Fatalataftu mongko alon-alon sapa ingsun hatta dakhaltu sehingga mlebu sapa ingsun alaihi ngatasé rajul yakni nabi bimakata ing dalam negara Mekah. Akhirnya dia mlebu dengan pelan-pelan Maka sangat hati-hati nggih. Nabi Muhammad pun sangat hati-hati dijaga oleh para sahabat yang masih anu iku nek ana tamu iku isek diseleksi bener, diawasi bener nggih. Maka takut nanti Rasulullah dibunuh nggih. Maka dia dengan pelan-pelan mendekat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fakultu mongko matur sapa ingsun lahu maring rajul yakni nabi. Ma angta ma iku sapa to anta utahe sira? Sampean iku sapa? Kala matur sinten rajul yakni nabi nggih. Ana utahe ingsun iku nabiun nabi aku iki nabi. Kultu matur sapa ingsun wa malan iku apa to nabiun utawi nabi? Nabi iku apa? Kala matur sinten nabi yakni rajul mau arsala ngutus ni ingsun sinten Allah. Fakultu matur sapa ingsun fa bi ayyi syai'in lan kelawan apa sesuatu arsala ngutus sinten Allah ka ing sira. Kala matur sinten rajul arsala ngutus sinten Allah ni ingsun bisilatil arhami kelawan nyambung sanak keluarga. Iki pentinge nyambung sanak, nyambung family. Diperintah dikongkon nyambung keluarga. Iki penting ya, termasuk keterangan yang kemarin itu tentang apa iku silaturahim nggih. Man ahabba ayyub satolahu fi rizkihi wa yunsa'alahu fi atharihi falyasil rahimahu nggih. Barang siapa yang dia suka man ahabba ayyub sato lahu fi rizkihi, barang siapa yang suka diluaskan rizkinya. Jadi man ahabba ayyub satu lahu fi rizkihi, barang siapa yang apa itu suka diluaskan rizkinya terus kemudian dipanjangkan umurnya, falyasil rahimahu, maka hendaknya dia menyambung silaturahim. Dan termasuk wong sing laporan aku mang tak delok dhek hubungan mbek keluargane berantakan. Mulane iku termasuk penting ya. Jadi penting banget, rata-rata orang yang bermasalah itu dia punya masalah dengan keluarga. Hubungannya tidak baik dengan keluarga, rata-rata seperti itu. Insya Allah berbeda bagaimanapun bedanya, ya, misalnya beda sing hiji Muhammadiyah, sing hiji NU, sing hiji Salafi, itu nek hubungan keluarga baik insya Allah tidak begitu ada masalah. Gitu. Tidak begitu ada masalah. Ya. Maka hubungan keluarga itu penting. Maka zaman Nabi wae sing belani Nabi Muhammad SAW wae pamane wong kafir.
Jadi nek jenenge keluarga iki bedalah dibelani asline. Bedalah dibelani maneh kudu njalin hubungan baik mbek keluarga iku penting. Bedalah dibelani nek keluarga iku. Nek wong liya mungkin nek keluarga iku mono anakku ora ngajeni aku ngono isikan. Misalnya anaknya dianggap keliru lah, anaknya misalnya dianggap keliru tapi diusir wong misalnya. Bapaknya gak terima lah roh anaknya keliru lah diusir wong lah. Lho iku mono anak kurang ngajeni aku kowe ngono. Isih anda ngono. Mergo apa? Nyambung keluarga iku penting. Nah nek anake wis keliru, dianggap keliru, gak keliru dianggap keliru mentang-mentang mbek bapake pisan diusir dijarno. Hubungane gak baik pisan. Ngono. Tapi nek hubunge baik, ndak isih diaku anak kan ngono. Mbok piye-piye isih diaku ponakan Nabi Muhammad iku kan isih dibelani ngono. Ngene iki disebutkan ning gone hadis iki sing penting iki diantaranya silaturahim. Wa kasil autan lan mecah pira-pira berhala ditugasno mecah berhala. Kenyataannya Nabi Muhammad ditugasno mecah berhala. Cara ning kene ditugasno apa, Pak? Ngancurno pedanyangan-pedanyangan misale. Ya toh. Iku Nabi Muhammad berdakwah sampai 13 tahun terus kemudian di Mekah nggih berjuang nggih. Berarti lebih dari 13 tahun lagi penaklukan kota Mekah lagi dihancurno berhala. Ngono ora kok diperintah Allah kon hancur bendoro langsung dakwah langsung dihancurno ndak tinjarno. Bahkan Rasulullah tak terangno bolak-balik ibadah nih nggone Ka'bah iku di Ka'bah ada berhala yang disembah sing ana sajene malah cara kowe mentolo ngene masjid ana sajene ana berhala nek salat ning kono. Zaman Nabi seperti itulah salat dene beliau ning Ka'bah. Ana berhalane ana sajene pisan lho masalah iku. Jajal ning kene misalnya ana berhalane ana sajene dikuasai ngono. Kowe mosok salat ana berhalane lak ngono. Nyatane Nabi tetep salat. Maka Baitullah tetep Baitullah. Berhala salah sing ndekek ngono. Luar biasa ya. Ora tok wong imane wong saiki menawa anggite sing bener ya langsung diurataritno kuwi menawa ngono karepe. Dicolong. Bengi dicolong dibuat. Kayak pedanyane tandha kayak dicolong dibuat. Ya iku salah, iku asline dakwah salah, iku dicolong dibuat iku salah ngono lho, kleru iku. Aja dicolong dibuat, dakwah terus sampai dakwah iki muncul di permukaan, nek wis menang baru kan ngono. Itu. Perintah mecah berhala itu prosesnya lama, prosesnya sampai berkuasa. Nek gak berkuasa tetap tidak boleh menghancurkan berhala. Kok colong gak oleh. Licik iku. Licik colonge buake licik iku. Gak boleh, gak gentleman. Wa ayyu ahadalan yanto den tauhidake sinten Allah la yusriku hale ora den sekutakake bihi kelawan Allah apa saeun suwiji-wiji. Dadi diutus apa iku mang silaturahim terusan mecah berhala terus mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Ya intine mentauhidkan Allah terus mecah berhala terus silaturahim kan ngono. Qul matur sapa ingsun lahu maring rajul. Faman mongko utawi sapa? Faman utawi sapa iku maka sertane sira. Ala hada ing atase iki. Ing atase iki diutus dikongkon silaturahim, dikongkon mecah berhala, dikongkon mentauhidkan Allah itu dengan siapa? Kala matur sinten rajul hurrun nggih. Yakni maksudnya mai serta ingsun hurrun utawi wong merdeka abdun lan hamba lan budak. Jadi diutus kanggo wong merdeka ya kanggo budak, yakni untuk semua orang nggih. Mahu iku sertane rajul yakni Nabi yaumaidin ing dalem iku dina pas ditakoki iku karo Abu Naji iku Abu Bakar atau Abu Bakar wa Bilalun dan Bilal. Jadi terus para ulama termasuk Abu Bakar orang yang merdeka yang pertama kali masuk Islam. Bahkan terusan kemudian Bilal iki. Radhiyallahu anhuma. Jadi pas iku ana Abu Bakar ana Bilal di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqultu mongko matur sapa ingsun ini satemene ingsun iku mutaibiu kang nggih. Wong kang mengikuti panjenengan nggih. Jadi kang anut ing panjenengan, ka ing panjenengan. Jadi dekne aku iki wong sing anut panjenengan wahai Rasulullah, langsung dia menyatakan nggih mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala matur sinten rajul yakni Nabi innaka satemene sira iku la tastatiu nggih. Ora mampu sapa sira dalika ing mengkono-mengkono anut. Ya maka ing dalem dinane sira hadza ya iki dina.
Nek ning dina saiki iki sampean gak ngarah iso anut aku jare Rasulullah. Nggih. Gak iso anut yakni maksudnya gak iso nampakno keislamane bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maksudnya. Ala taro poto ora ningali sira hali ing keadaan ingsun wahalan nasiran keadaane menungso. Kowe gak ningali keadaanku iki sing dakwah wae sembunyi-sembunyi nggih, menungso padha musuhi. Jadi gak ngarah mampu sampean nggih. Walakin lan tetapi ini irji nggih, baliyo sira ila ahlika maring keluarga ira, balik muleh. Ora oleh melok gabung nggih. Dikon balikmu muleh. Fa idza samita mongko ing dalem nalikane ngrungu sira bi ing ingsun qad dhahartu nggih, teman-teman menang atau nampak sapa ingsun fakti mongko teka sira ni ing ingsun. Kala matur sinten apa iku sinten Abu Najih mau. Fa dhahabtu mongko mulai sapa ingsun ila ahli maring keluarga ingsun balik nang Madinah. Madinah pada waktu itu isih urung Madinah jenenge Yasrib nggih. Wa qadima lan rawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jelang sampai 13 tahun Rasulullah hijrah ke Madinah nggih. Jadi beliau gabung kepada Rasulullah itu dari awal pertemu beriman kepada Nabi itu mulai gabung neh itu sampai 13 tahun lagi gabung neh ning gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kon ngenteni sampai Rasulullah muncul menang ngangkat di permukaan. Jadi orang-orang yang menyembunyikan iman itu sebenarnya zaman Rasulullah sudah banyak, baik di Madinah maupun di Mekah. Sebenarnya dia sudah beriman tapi menyembunyikan iman itu banyak. Nenek Al-Qur'annya yaktumu imanahum, mereka menyembunyikan iman mereka. Iman tapi tetap aktivitas biasa wong umum seolah-olah gak gabung ning Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku akeh. Ya mulane iku tak gambarno kaya saiki masyarakat asline sing simpati sing benerno kita iku akeh. Tapi gak wani muncul. Iku jenenge ndelikno imane percaya dhek. Bahkan mungkin kadang tokoe tak kandhani. Encen kowe iki asline bener ngono tokoe ana sing ngono iku lho. Nah, itu berarti dia gak muncul, nggih, dia menyembunyikan iman. Suatu saat nanti nek kita itu wis banyak, wis ketok muncul, mungkin dia melok muncul. Mora-mora sampeyan berbondong-bondong muncul wong kenal sunnah bisa jadi. Sebagaimana berbondong-bondongnya ketika penaklukan kota Mekah kan. Ya muga-muga sampeyan ngono ya. Muga sampeyan ngono. Kan saiki gak wani dia muncul kan ngono. Akeh ngono tunggale nek jare Pak Mariono sing iya Pak Mariono nggih sing ning gone LDI iki sing apa Pak ngono iku ning ngarani jenengan sing bungklo nisekan. Nah iku akeh maksudnya bungklo ni dhek kabeh nampak metu langsung iku keluargane kancane ning kono akeh bingung nggih. Ape diterusno saatine iku kok roh nek gak bener ngono. Dadi bunglon nisekan. Tapi engko nek keluargane wis akeh do muncul menawa dhek langsung melok muncul kaya ngono ku lah contone ngono. Dadi blungkon nisekan kan ngono. Lah wong blungkon iki asline ya sik akeh ngono. Cuma nanti sisi pahalane iku gede sing wis menampakkan diri. Maka sebagaimana sahabat Muhajirin dan Ansor ambek apa iku ambek sahabat-sahabat Nabi sing iman nggih pertama-tama iman niku ambek sahabat Nabi sing imane setelah Fathu Makkah itu tingkat keimanane beda nggih. Tingkat derajatnya di sisi Allah beda nggih. Jadi kita insya Allah nek ikhlas lho nggih syaratnya nek ikhlas tenan nggih wayah urung ana sing muncul tentang kebid'ahan rong wani munculno tentang sunah-sunah kita wis muncul dhisik ngene iki insyaallah kita termasuk orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Nek cara zaman Nabi insyaallah sebagaimana sahabat Muhajirin dan Ansor nggih. Ya wasabiqunal awwaluna minal Muhajirin wal Ansor niku insyaallah seperti itu. Mudah-mudahan kita menjadi as-sabiqunal awwalun dari kalangan orang sekarang. Wis wani muncul nih di apa diolok-olok ya monggo didarani sesat ya monggo kan ngono wong didarani wae kan ngono didarani ngawur ya monggo kan ngono. Jadi apa itu ketika waqadima lan rawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madinah Madinah yakni Rasulullah hijrah wakum tulan sapa ingsun iku fi ahli yang dalam keluarga ingsun. Faja'altu mongko tumandang sapa ingsun ata khabaru nggih. Cari berita sapa ingsun
al-ahbaro yang pira-pira berita. Jadi beliau mencari kabar berita tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa salu lan takok sapa ingsun anasa ing masyarakat khina indal malakane qadima nggih. Tumeka sinten Nabi al-Madinah ing Madinah ketika Nabi hijrah nang Madinah dekne takok ngene ngene masyarakat. Hatta qadima sehingga rawuh nggih. Teko alaya ing atase ingsun sapa nafarun kelompok masyarakat min ahli Yatsriba saking ahli Yatsrib min ahli Madinah yakni saking penduduk Madinah. Akhirnya ana sekelompok orang dari penduduk Madinah datang kepada dia nggih. Fakultu mongko matur sapa ingsun ma ing apa to faala gawe sapa hadar rajulu iki wong lanang aladi kang qadima kang rawuh teko sapa rajul al Madinah ing Madinah. Faqalu mongko matur sapa kelompok menungso sing saka Madinah mau. Annasu utawi masyarakat ilahi maring rajul yakni nabi ku siraun cepet-cepetan, yakni cepet-cepetan menyambut. Cepet-cepetan menyambut waqat arodalan teman-teman ngarepake sapa kaume nabi mau, kaume rajul mau qatlahu ing mateni rajul. Dadi nabi ku disambut oleh orang-orang Madinah ya, dengan cepat-cepat. Mereka cepat-cepat menyambut nabi ya, dan mereka mengatakan bahwa nabi ini diinginkan untuk dibunuh kaumnya yakni kafir Mekah. Falam yastati mongko ora mampu sapa kaum yakni wong kafir Mekah dalika ing mengkono mateni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqadimtu mongko teka sapa ingsun al Madinah ing Madinah, terus kemudian dia budal ning gone kota menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal tu mongko mlebet sapa ingsun alaihi ing atase rajul. Faqultu mongko matur sapa ingsun ya Rasulullah ata'rifuni apa ta weruh sapa sirane ingsun? Kala matur sinten rajul yakni Nabi na'am yo. Antau ta sira iku alladzi wong lakitane kang ketemu sapa sirane ingsun bimakata ing Mekah ing Mekah nggih. Ya kowe sing pethuk aku nggih biyen Mekah kae kan ngono. Kala matur sinten Abu Najih. Fakultu mongko matur sapa ingsun. Bala nggih wahai Rasulullah. Fakultu mongko matur sapa ingsun ya Rasulullah abirni mugi ngabarake panjenengan. Ni ing ingsun amma sang perkara alama kang kang ngajarake ka ing sira sinten Allah. Wajhalu lan bodho sapa ingsun hu ing ma. Wahai Rasulullah apa iku ngabarno panjenengan dhateng kula nggih sesuatu ilmu sing Allah ngajarno dhateng panjenengan sing kula tesih bodho mboten ngertos. Abir mugi ngabarno panjenengan ingsun ani salati sang salat. Kabarno wahai Rasulullah tentang salat. Kala matur sinten rajul yakni Nabi. Sholli salata sira salata subhi ing salat subuh. Salata salat subuh. Tuma aksir mongko nuli ngeker sira ngempet sira anis salati sanging salat. Nek wis bar salat subuh, ojo salat meneh. Nggih. Hatta tatlu'a sehingga muncul apa asamsu srengenge, hatta tartafi'a sehingga munggah apa srengenge. Dadi sehingga muncul srengenge terus srengenge munggah saithik setombak nggih. Nek wis wektu duha lagi oleh salat maneh kan ngono. Nek urung gak oleh salat yakni iku wektu haram salat nggih. Fa inna mongko sak temene apa iku muncule srengenge mau. Fa inna mongko sak temene srengenge nggih ngoten. Fa inna mongko sak temene srengenge iku tatlu muncul apa srengenge khina ing dalem nalikane tatlu muncul srengenge baina kornai syaitonin nggih ing dalem antarane sungu lorone setan. Jadi muncule srengenge iku di antara dua tanduk setan. Jadi tanduk setan ini maksudnya pilingan kene mbek pilingan kene. Mulane gambare biasanya tanduke ning kene. Mergo ning pilingan Pak mboten teng mriki. Antara pilingan kene mbek kene. Jadi kene nih. Ning pilingan kene. Antara pilingan nih nafsiri para ulama. Jadi tanduke insyaallah gak ning kene kok ning kene. Oh no. Tidak. Antara tanduk setan ya. Wa khina idin lan nalikane muncul apa srengenge yasjudu sujud laha maring srengenge sapa al kufar wong kafir sing penyembah matahari ketika matahari terbit iku sujud. Ya, mulane gak oleh salat di antara alasane karena apa? Muncule kumang di antara tanduk setan mergo apa? Ana wong ngibadahi setan, ngibadahi srengenge. Yakni kenapa awake gak oleh salat nggih?
Gak oleh salat mergo apa mereka ini wong kafir sujud ketika itu. Kita nggak boleh sujud kepada Allah ketika itu dalam rangka apa menyelisihi orang-orang kafir. Mundak nyerupani wong-wong sing nyembah srengenge ngono alasane iki. Karena mereka mboten niku beda iki. Maksudnya pas muncul srengenge kok di timur nggih, muncul saurunge satu tombak iku wong-wong kafir nyembah matahari dan matahari disembah itu di antara dua tanduk setan. Aslinya dia nyembah matahari itu aslinya nyembah setan. Nonton loh. Mulanya kita sujud itu mereka orang kafir sujud kepada matahari, sujud kepada setan. Mulanya kita gak oleh sujud di waktu-waktu itu. Alasannya kenapa tasabuh nenggone wong kafir gitu. Terus kemudian tsumma sholli mongko salat sapa sira. Faina nek wis matahari sepenggelahan naik sekitar 1 tombak, fain dikongkon salat lagi oleh salat meneh nggih. Salat pirang rakaat terserah enggak ada hitungannya nggih. Salat ngono ya. Salat duha nggih. Atau salat sunah mutlak. Nek sing asli iki rata-rata salat iku salat sunah mutlak nggih. Kaya salat hajat itu sebenarnya salat sunah mutlak. Dhek ndek hajat pengen kelar tuku sudah motor terus salat sunah. Iku nek wong ngarani salat sunah hajat ngono. Asline salat sunah mutlak. yakni dia duwe hajat pengen sesuatu terus dia sholat menghadap Allah Subhanahu wa taala. Asline ngono, gak kok jenenge sholat sunah hajat ngono mboten. Sholat sunah mutlak, dia mendekatkan diri kepada Allah lewat sholat sunah terus karena dia ingin mengajukan proposal kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulane diarani sholat sunah hajat. Asline sholat sunah mutlak iki kuwi asline. Sebagaimana sholat tahiyat masjid itu sebenarnya juga seperti itu, menghormati masjid itu ya sholat sunnah mutlak itu aslinya kan. Cuma pas ketika masuk masjid maka sholat namanya sholat tahiyat masjid, menghormati masjid. Kita kan disuruh menghormati masjid dengan 2 rakaat. Mulanya cukup ketika wis qomat langsung melok sholat itu sudah cukup menggantikan sholat tahiyat masjid, langsung sholat itu. Yang penting enggak langsung duduk, yang penting ana sholatnya langsung itu aslinya. Enggak harus sholat tahiyat masjid itu ndak. Mulanya ketika wis qomat langsung melok sholat duhur misalnya itu wis gugur, guys, kesunahan sholat sunah tahiyat masjid itu sudah gugur karena apa? Datang ke masjid wis langsung sholat, jadi sudah termasuk tahiyat masjid di situ. Wis menghormati Allah, tidak langsung duduk. Aslinya seperti itu. Terus fa inna sholata mongkosane sholat ning gone wektu duha mau iku masyhudun mahduratun nggih, den tingali mahduratun kang den saksikan mahduratun tur kang den tekani malaikat. Jadi malaikat ikut sholat di jam-jam itu nggih, di waktu-waktu hatta yastaqilla sehingga apa iku sithik apa adilu ayang-ayang birrumhi kelawan sekitar sak tombak. Nek wis mendekati ayang-ayang esuk iki wis karek saithik nggih, maka summa aksir nggih mongko lingaker sapa sira ani salati saking salat. Nek wis menjelang ayang-ayange karek saithik haram salat meneh wis panas nggih. Nek cara saiki mungkin sekitar setengah rolas sudah haram salat lagi. Fa innahu mongko sak temene kelakuan nggih yakni apa iku keadaan ayang-ayang esuk karek saithik nggih. Khina idin ing dalem apa iku nalikane karek saithik mang apa iku karek saithik ayang-ayang karek saithik mau yakni yastaqilla dillu birrumhi ku mau iku tusjaru den urupake apa jahanam neraka jahanam. Jadi ketika ayang-ayang esuk karek saithik iku termasuk diurupnone neraka jahanam sampai matahari tergelincir. Nek wis tergelincir ayang-ayange wis ngaleh lagi oleh salat maneh iku tempat-tempat sing haram salat. Faida akbala mongko nalikane tergelincir apa madhep apa al fai'u yakni ayang-ayang yakni lingsir fasolli mongko salat sapa sira fa inna sholata mongko sak temene salat ning gone wektu matahari wis tergelincir iku masyhudatun den sekseni mahduratun kang den tekani malaikat. Hatta tusolli sehingga salat sapa sira al asra ing salat asar sampai oleh salat terus sampai asar. Tsumma aqsir mongko nulingaken sapa sira anis salat sing salat
Nek wis bar salat asar, sampean bar mengerjakan salat asar enggak boleh salat lagi hatta taghrubas syamsu sehingga apa iku surup apa asampu srengenge sampai surupe srengenge. Mulane ning gone hadis la sholata badal asri nggih Pak nggih. La sholata badal asri hatta taghrubas syamsu. Tidak ada salat setelah asar sampai tenggelam matahari. Salat jenazah nanti ada pembahasan sendiri nggih. Salat jenazah itu tidak bolehnya itu ketika wong setelah salat asar tapi masih ada waktu yang longgar untuk salat nggih, itu masih diperbolehkan salat jenazah. Sehingga olehno iki nek wis menjelang ape surup itu sudah haram, salat jenazah pun haram, mengubur jenazah juga haram nggih. Niku hadis riwayat Imam Muslim. Wonten nggih. Jadi hadis riwayat Imam Muslim di antarane salatu sa'atin kana Rasulullah SAW yanhana an nusolli fihinna au naqbura fihinna mautana nggih. Jadi Rasulullah SAW melarang 3 tempat nggih, 3 waktu nggih untuk kita mensolati jenazah nggih dan juga menguburkan jenazah. Yakni khina tatlu syamsu bazigotan hatta tartafi'a. Yakni ketika matahari mulai muncul sampai menjelang duha, iku lagi oleh nyolati jenazah, oleh mendem jenazah. Bukan nyolati tok, nyolati sak mendeme iku gak oleh kabeh iku nek urung wektu duha nggih. Terus wakhina yaqumu qaimun dhahirati nggih, hatta tamila sampai nek wis mau menjelang siang mau, ayang-ayang karek saithik mau sampai tergelincir lagi oleh nyolati, oleh mendem mayit. Meskipun wis bar salate esuk mang pas waktu matahari tegak di atas itu gak oleh mendem, gak oleh. Itu maksudnya ngono. Nyolate ya gak oleh, mendem ya gak oleh. Terus kemudian wa khina tadayyafu syamsu lil ghurubi hatta taghruba. Yakni ketika bertemu matahari bertemu kepada surup nggih, hatta taghruba sampai surup gak pas barasar prek gak. Wis bertemu surup sampai surupe. Jadi wis emeh kurang saithik cara dienggo salat iku wis gak cukup nggih. Ya ini waktu surup sing waktu lawang kon ngebi niku lho cara saiki waktu tarhim nggih. Itu tidak boleh nyolati jenazah, tidak boleh juga mendem jenazah, ngenteni bar maghrib. Meskipun mang bar disolati bar asar, waktu surup nayuk wis surup dipendem juga gak boleh. Tetap harus ngenteni mendeme umpama bar asar disolati kok orang nang dipendem, mendeme tetap ngenteni bar maghrib. Nek surup tetap gak boleh. Nah iku. Hadis riwayat Imam Muslim niku. Sing nerangno niku. Tapi nek salat liyane, salat mutlak sampean anggere bar salat asar aja salat neh. Gak oleh ngono nek salat mutlak. Anggere bar salat ya mergo iku ana dalil sing sifatnya umum la salata badal asri hatta taghrubas syamsu iku umum. Nek iki mang dalile khusus Nabi langsung muni salat jenazah ambek ngubur jenazah itu boleh ketika urung surup, menjelang surup sampai surup, menjelang surup sampai surup, bukan waktu asare, bukan menjelang surup sampai surup itu yang tidak boleh. Yeah. Hatta tusolli asro nggih sampai salat asar. Tsumma aksir mongko nuli ngeker sira anis salati sang salat hatta taghrubas syamsu hingga surup apa sam srengenge fa inna mongko sak temene fa inna mongko sak temene srengenge nggih iku taghrubu nggih surup apa srengenge baina qornai syaitonin ing dalam antarane dua tanduk setan. Lho neh. Yakni apa di waktu-waktu itu dia berkuasa. Dia menguasai orang-orang yang menyembah dia juga. Mulane nek wektu kuwi cah cilik dikongkon mlebu mah gak oleh kluyuran. Dia menguasai waktu-waktu itu nggih. Wa khina idin lan ing dalem nalikane taghrubu benak ing dalem nalikane surupe srengenge mau
yasjudu sujud laha maring srengenge sapa al kufar wong kafir juga wong kafir sujud. Dadi ya wong kafir sujude ketika muncul srengenge ketika tenggelam srengenge mereka sujud kepada matahari yang hakikatnya dia sujud kepada setan. Mulane sujud matahari, sujud pohon, sujud ning ngono iku hakikate ya sujud ning gone setan kuwi, isine setan kabeh. Di balik iku maksudnya tetap sujud ning gone setan. Qala matur sinten Abu Najih. Fakultu matur sapa ya Nabi Allah wa Nabi Allah nggih. Fal wudu'a mongko ngabarno panjenengan ing wudu. Maksudnya njuk ngabarno tentang wudu. Memang tentang salat njuk ngabarno tentang wudu. Hadatsa nyritakno sinten panjenengan ingsun anhu saking wudu. Kok faqala mongko matur sinten Nabi. Ma minkum ora ana iku minkum setengah sae sira kabeh. Rajulun utahe wong lanang yuqribu kang marakake sapa rajul wudu'ahu ing wudune rajul fayatamat madu nuli kemu sapa rajul wa istangsyiku lan ngisep banyu sapa rajul wayang tasiru lan nyemprotno banyu sapa rajul kok irung iku maksude iki istinsak iki maknane nyesep banyu istinsar maknane nyemprotno banyu iki illa kejaba kharrat apa kharrat ya mrotoli rontok nggih kharrat rontok apa khotoya pira-pira dosa apa khotoya wajhihi nggih pira-pira dosane raine rajul wa fihi lan dosane cangkeme rajul wa khayashimihi lan dosane irunge rajul kan istinsak iku yo ngetokno dosa dosane irung mulane wong sing ngambung genane wudu terus salat dosane ilang diistinsaki ngono guyon cah cilik biyen aku zaman ngajine langgar walah dosa kok diwudoni ilang ngono biyen zaman cilikanku wis diulang ngene iki wisane langgar iku nah diwudoni ilang ngono. Tsumma idza gosala mongko nuli ing dalem nalikane mbasuh sapa rajul wajahu ing raine rajul kama kaya keterangan amaro kang perintahu ing rajul sinten Allah illa kharrat kejaba rontok apa khotoya pira-pira kesalahan apa khotoya wajihi kesalahane raine rajul min atrofiliyatihi saking pira-pira pucuke jenggote rajul ma'al ma'i sertane banyu rontok dosa raine. Tsumma yagsilu mongko nuli mbasuh sapa rajul yadi ing tangan lone rajul ila mirfaqaini tumeka maring sikut lone rajul illa kejaba kharrat rontok apa khotoya kesalahane rajul apa khotoya yadehi kesalahane dua tangane rajul min anamilihi saking pira-pira drijine rajul ma'al mai sertane banyu kesalahan tangane juga rontok. Tsumma yamsahu mongko nuli ngusap sapa rajul rasahu ing sirahe rajul ila kejaba kharrat rontok nggih apa khotoya rasihi pira-pira kesalahan sirahe rajul min atrofi sya'rihi saking nggih pira-pira pucuke rambuté rajul ma'al ma'i sertane banyu diusaplah diarani sertane banyu mengko ngusap iku tetep diusap nganggo banyu nggih gak sampai mili nggih. Tsumma yagsilu mongko nuli mbasuh sapa rajul qadamahi ing sikil lorone rajul ilal ka'baini tumeka maring kemenan lorone rajul illa kharat kejaba rontok apa khotoya pira-pira kesalahan apa khotoya rijlihi pira-pira kesalahan sikile rajul min anamilihi saking drijine rajul ma'al ma'i sertane banyu kesalahan sikile gemang dienggo mlaku nendi berbuat maksiat nendi nah iku diwudoni rontok dosane iya ngono sang iki disebutno tujuannya apa kita itu mempunyai harapan yang besar diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala mulane dikekne bab iki meskipun nanti ana bab neh iku bab apa iku menggabungkan antara rasa takut dan harap. Nek harap tok engko sampean cengengesan terus malah ngono. Nek ana rasa takute engko kan ya seneng, ya wedi kan ngono. Ya harap, ya takut, ya cemas, ya cinta ngono. Ki engko nanti gabung jadi satu itulah yang sempurna. Nek harap tok engko cengengesan tok sampean. Nek takut tok engko sampean koyo teroris. Nggih. Apa-apa sithik wedi neraka akhire petentengan koyo teroris kan ngono. Nek Ahlussunnah wal Jamaah menggabungkan semuanya, jadi rasa harap, rasa takut, rasa cinta, semuanya digabungkan di dalam hati, nggih, timbulnya menjadi orang yang berwibawa, nggih, orang yang tidak keras, nggih,
dan tidak juga lembek gitu kan. Terus nek wis ngono fa in huwa nggih, mongko lamun huwa utawi rajul iku qoma jumeneng sapa rajul fa sholla nuli salat sapa rajul fahamida mungkin nuli muji sapa rajul Allah taala Allah ing Allah taala wa atnalan ngelem sapa rajul alaihi ing atase Allah wa majjadalan ngagungake sinten rajul hu ing Allah billadzi kelawan sesuatu huwa utawi Allah iku lahu kedue alladzi iku ahlun ahli dengan dia mengagungkan Allah sesuai kedudukannya Allah wa farrogolan bersihake sapa rajul qalbahu ing atine rajul iki penting nggih bar wudu terus kemudian salat menghadap Allah nggih baca doa iftitah itu terus kemudian di dalam hatinya dia itu membersihkan hati. Nah iku pentingnya ning kono membersihkan hati iki kudune ana membersihkan hati sapa rajul nggih lillahi ta'ala karena Allah ta'ala benar-benar dia karena Allah ta'ala di dalam sholat mungkin juga dia mengingat tentang dosa-dosanya minta ampun kepada Allah subhanahu wa ta'ala berharap dengan sholatnya ini dosa-dosa sebelumnya diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala ono ngono ne kudune nggih. Maka di dalam kita beribadah harus ada nilai-nilai tobat di situ nggih. Ketika kita ibadah itu kita harus mempunyai keyakinan pengharapan dengan ibadah ini menghapus dosa-dosa yang telah kita lakukan nggih. Nek ngono ilang sorofa nggih. Kejaba nggih bubaran sapa rajul min khotiatihi saking kesalahan-kesalahane rajul dosa-dosane rajul kaheatihi kaya kaadaane rajul yauma ing dalem dina waladathu nggih nglairake hu ing rajul sapa umuhu ibuke rajul resik dosane. Oh iku lho pentinge ning kene tapi ki mang lho ya dadi wudu fokus sak sunah-sunahe nggih wudu sing sempurna. Terus kemudian dia itu sholat, kemudian di dalam sholat itu dia membersihkan hatinya hanya untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Nek wis ngono resik neh kaya zaman dilairno ibu dosane. Nah dosa ambek wong liya piye? Bisa saja Allah itu membersihkan juga dengan cara apa? Dengan cara nggih setelah kita melakukan wudu terus melakukan sholat hati kita diperlembut nggih sehingga dipermudah kita minta maaf kepada orang yang kita sakiti. Jadi gak itu gengsi ini dihilangno karo Allah bisa lewat itu atau lewat orang yang kita sakiti nggih diperubah hatinya oleh Allah memaafkan kita tanpa kita minta maaf misalkan itu juga bisa terserah Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi syariatnya tetap kita minta maaf nggih dan insya Allah dengan kita melakukan itu insya Allah kita dimudahkan untuk tidak gengsi untuk minta maaf itu yang paling penting. Muga wong kadang-kadang sing paling sayah itu gengsi minta maaf itu yang paling sayah itu, yang paling bahaya itu. Ojo gengsi deh. Nah ini insya Allah nek wis gelem wudu sing tenanan, salat sing fokus lillahi taala insya Allah gak gengsi, Pak. Insya Allah gak gengsi untuk menghilangkan rasa gengsi. Ambek bojone njaluk sepuro bojone ya gak gengsi sama dan ini untuk laki-laki perempuan sebenarnya. Cuma kebanyakannya sing wong lanang sing akeh sing ngalah, muga pemimpin kudu di strategi. Strateginya piye ngalah dhisik, ngalah untuk menang. Ya ini menangnya apa? Bukan menang ngalahno bojone mboten, menang ngalahno setan kan ngono. Mengalah untuk menang kan. Ngalahno setan piye? Gak sampai terjerumus ning gone rusake rumah tangga berarti menang ngalahno setan ngono. Duwe siasat ya kudune ya. Siasat. Bojo misalnya orang gelem kenal sunnah gak masalah, harus tetap kita berdoa dan punya siasat. Ya, gitu. Kita yang baik terus, kita maafkan, kita doakan gitu. Mulane enggak harus enggak harus iki piye bojoku orang gelem-gelem kenal sunnah. Ora usah susah, berdoa kepada Allah suatu saat nanti pasti kenal gitu. Atau paling tidak dia menerima cuma belum berani memunculkan kan bisa juga. Maka bagi wong wedok memunculkan di masyarakat itu berat. Berarti piye saiki keluargane wae angger-angger di acara-acara iku nek gak ngewangi masak piye kan ngono. Berat toh? Berat ngene jare sapa? Nggih Pak nggih. Iku maka bisa jadi nanti seperti itu. Mulane kita harus tetap bersabar, harus tetap memaafkan kan ngono. Saiki sampean kuat mungkin wis gak apa-apa aku ora melok-melok di acara gak melok-melok. Mbok tinggal ngopi metu aman, bojom. Lah tonggone sek batein di acara gak ngewangi masak itu sudah tersiksa tersendiri. Nggih Pak nggih.
Gitu. Maka iku mungkin kanggo wong lanang wong wedok iku lebih berat wong wedok dalam rangka apa iku menegakkan sunnah itu lebih berat wong wedok ning masyarakat di kehidupan. Ya seperti itu. Mulane kita sing dhewe wong lanang sing mimpin ya kudu duwe siasat, ya kudu sabar, ya kudu memaafkan ngono. Engko men berjalan terus nek gontok-gontokan sampean wah protes bojomu kok njaluk pegat. Nek urung cocok urung sekeyakinan urung ngono men njaluk pegat. Nah aku iku mikir yo, ya biyen wong nikah ambek wong wis padha ahlussunnah iki penak kan ngono. Mikire kan ngono ya. Wis gak ono permasalahan tentang acara-acara misalkan sing acara-acara sing syirik dan lain sebagainya gak ono permasalahan kan. Tak kira penak. Ternyata akeh sing duwe masalah malah masalah liyane. Ternyata wong wis sing lanang wis kenal sunnah, sing kenal sunnah masalahe kok tukaran perkara ekonomi, tukaran malah ngono tibake. Lho kok iso lho godaane kok ngono. Tak kira kan malah enak kan. Wis gak masalah tentang kesyirikan wis selesai kan ngoten. Ternyata ndak ternyata. Akeh sing kasus ternyata ya Allah. Maka ya iku lah kita mendekatkan diri kepada Allah masing-masing introspeksi diri mawon kan itu. Mengko nek padha ora sepakat terus nikah kan bingung kan masalah acara-acara sing kesyirikan dan lain sebagainya kan misalnya bojone isih melok sing lanang gitu gak oleh kan isih ketoke masalah yang berat tapi ternyata padha wis bertauhid lah jute yo masalah berat-berat tak delok. Ya kan itu yo. Iya masalah berat-berat malah ngantek mencapai hampir ning gone perceraian dan lain sebagainya malahan. Ngono. Oh ya Allah, naudzubillah min syarri dzalik. Mulane nek cara aku iku mau nek kita di masyarakat nek bojone rong iso melo, anake rong iso melo, kita tetap bersabar saja. Sing penting rumah tangga dipertahankan karena semua yang diamalkan meskipun beda itu tidak sampai mengeluarkan dari Islam. Itu yang penting. Keluarga dipertahankan dulu. Iku nek cara kula nggih. Aja kok pisah dhisik, pisah rabi sing cocok. Aja. Rumah tangga ya engko tetep ana gak cocoke meneh. Iku ujian di dalam kehidupan. Ya kita anu wae kemang, apa itu kita sabar dan berdoa terus dijalankan nggih. Sing penting mempertahankan rumah tangga itu yang pertama nih cara kula ngoten. Ya sampai terus kemudian fa'adasa mongko nyeritani nggih sapa Amr bin Abasah biadal hadis kelawan iki hadis. Diceritakno nggih. Diceritakno Aba Umamah ing Abu Umamah. Sahabat Rasulullah SAW, sahabatnya Nabi Muhammad SAW, sahabat nyeritakno sahabat tentang hadis iki. Faqala mongko matur sinten lahu maring Amr bin Abasah sapa Abu Umamah. Ya Amr bin Abasah, he Amr bin Abasah, undur ningalono sira ma ing sesuatu takulukan ngucap sira. Sing mbok ucapno koreksi. Nggih. Ya ini dikandani wong nek wudu ngene terus salat mau di sepuro Allah kaya lagi dilairno. Sahabat liyane komplain. Wah, Amr bin Abasah omonganem iku teliti ya, omonganem koreksi nggih. Fi maqami wahidin ing dalem panggonan siji yakni serangkaian ibadah nggih. Yukta den wenehi ganjaran. Nggih, den wenehi ganjaran sing gedhe mau yakni di sepuro kaya wong lagi lahir mau nggih. Apa hada iki nggih amalan sing sak rangke iki ar-rajula ing wong lanang. Dadi nek ana wong lakoni ngene kok ganjarane gedhe mang nduke priksa, omonganmu lho priksa, omonganmu iku teliti neh. Faqala mongko matur sapa Amr. Ya Aba Umamah wa Abu Umamah, lakot kabirat ya. Teman-teman wis tuwa apa sini umur ingsun aku iki wis tuwek ngono. Abu Umamah aku iki wis tuwek. Waroko admi lan tipis apa admi balung ingsun, balungku wis tipis. Waqtarobalan perek apa ajal ingsun aku wis ape mati. Nanti aku wis tuwek wis ape mati nggih. Wa ma lan ora ana bi iku kedue ingsun hajatun utawi keperluan an akdiba ing yen to goro sapa ingsun Allah taala ing atase Allah taala wala ala Rasulillah lan ora duwe keperluan goro atas nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku wis tuwek ora duwe keperluan bohong.
Wis tuwek aku gak ndek keperluan bohong. Laulam asma'hu lamun orang ngrungu sapa ingsun hu ing hadis iki min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sang Rasulullah sallallahu illa maratan kejaba sak ambalan pisan au maratan utawa rong ambalan au salah utawa telung ambalan hatta ada sehingga ngitung sapa Amr bin Abasah sab'a amaratin kelaman 7 ambalan pernah dihitung sampai 7 ambalan ping 7 krungu Nabi Muhammad sallallahu mulane sampean nek ngaji krungu hadis bola-balik krungu Al-Qur'an bola-balik iku aja mblenger sahabat Nabi ku diomongi Nabi sampai krungu ping 7. Terus dihitung ping 7 iki dihitung, tapi urung bar ngitunge. Ma hadas tu nggih, ora nyritakno sapa ingsun abadan ing dalem selawase bihi ing iki hadis. Nek aku gak krungu ping bolak-balik gak ngarah tak critakno hadis iki. Mergo apa? Lah wong mokor wudu terus salat, terus koyo wong lagi dilahirno resik. Kan ngono, mulane anggite sahabatane komplain. Hati-hati omongmu bener ta ora? Bener ta ora kan ngoten. Engko enteng temen, tapi ki tenan ngono ne. Walakin lan tetapine ingsun nggih, aku cara gak krungu bola-balik gak ngarah tak sampekno hadis iki. Nek mok krungu pisane gak ngarah tak sampekno, pindho gak ngarah tak sampekno. Iki krungu ping 7. Walakin lan tetapine ingsun iku sami tu krungu sapa ingsun hu ing hadis aksara ing luwih akeh mindalika saking mengkono ping 7, malah luwih kok 7. Jadi rawahu Muslim. Jadi bolak-balik Nabi ngandari sahabate kowe nek gelem wudu sing sempurna terus salat nggih terus salat pirang rakaat terserah nggih terus salat nggih. Salatem fokus nggih lillahi taala di sepuro dosa-dosa 6 kaya kowe lagi dilairno ibu. Iku nek nyeritakno Nabi ning gone sahabat iki tok iku lebih dari 7 kali. Apa meneh Nabi kan ngaji ning murak-marik. Kadang sahabat iku yo gak teko, bisa jadi berkali-kali. Mulane iki termasuk apa itu memang sejak zaman dahulu itu mendakwakan hadis maupun Al-Qur'an dalil-dalil itu berkali-kali, enggak hanya 1 kali 2 kali. Oh iku genaan wis bar kok. Ora ngono mboten. Mulane kadang ning pondok malah kitab iku di bulan baleni ngantek sing ngulangi kaya setengah ya apal ya perkara saking di bulan baleni kan. Rawahu Muslim. Riwayatno nanti sapa Imam Muslim Berarti gampang Pak ya. Mulane penemune apa Abu Mamah kok gampang temen kan ngono ya. Kok gampang teman. Nang kita dikomplain. Ternyata memang gampang kan ngono. Lah amalan ku gampange ngene lho, dosa angel. Ora angel piye dosa ya? Tak kei contoh ya dosa angel. Saiki usum karnaval. Kowe nek ndek anak dipacaki ku entek dik pira iku? Macak rias. Lah nggih. Anak dipacai misalnya bayar gampangannya bayar 300 ngono lho misale. 300 ya rata-rata. Sing iku sampai piro? Sampai juta piring. Duit ya, duit dienggo ngono, nggih. Iku macake, nggih. Wis rahasia umum iki. Macake iki saurunge salat zuhur. Salat zuhur wis gak salat zuhur, kok karena apal salat asar wis gak salat asar perkara tok magrib mulai. Lho, iki apa gak dosa? Ape dosa entek dhek sakmono kae. Jadi karnaval iku asline lho sing wis berlaku nek ape mau perbaiki karnaval nek iso gak pas waktu salat utawa dikei waktu salat dan mungkin nek bisa ngono apik mungkin. Tapi nek karnaval yang ada sekarang ini dengan meninggalkan salat tok iku nunjukno iku acara-acara gak bener. Gak bener artinya apa? Acara-acara yang apa menyelisih syariat, acara-acara yang mengabaikan sholat. Padahal sholat itu wajib. Dan ini tugasnya guru-guru sekolahan loh asine. Piye isite umpama karnaval lah isek tetep iso sholat. Iso gebiyen zamanku cilikanku iku aku zaman MI ku melok karnaval lah isek iso sholat. Ya ini apa? Saurunge berangkat aku sholat sik. Macake ora macak koyo saiki macak biasa, macak wong jogo. Macak apa pejuang mokor trimo nganggo asduk terus nggo babu runcing kan iso salat tapi nek macak riasan niku biyen nggo raket ngono tok ya raket duh iku gak darurat atau gak hajat Pak iku suatu kemaksiatan itu enggak ada kemaksiatan itu karena acaranya jelas kemaksiatan niku yakni apa iku ana sing kembenan ben sakmene kan acarane iku gak ono rukhsah. Kemaksiatan gak ono rukhsah. Jadi
Jadi kemaksiatan gak ana rusa, tapi nek contohnya apa? Contohnya nek kita iku lunga adoh nggih dalam rangka acara maksiat gak ana syariat ngosor salat. Gak ono. Perkara apa? Sesuatu yang maksiat itu tidak ada rusa. Nah nek masalah di jamak iku nek sesuatu minimal iku mubah nggih. Dan dia dalam keadaan bener-bener emergensi misalnya hajat bener kan ngono. Nah itu bisa. Tapi nek keadaan santai pun kan tidak boleh itu di jamak. Nah itu dolanan kan? Dolanan ini sebenarnya kan keadaan santai. Gitu. Nah, gitu loh. Diatur nek kula riyen nek ora karena apa iku ora salat sing sekolah akeh sing ora salat. Nek kula riyen niku nate nderek kula tesih eling niku jam 1 saurunge mangkat iku kula golek tempat salat sik. Terus lagi aduk tak pasang neh kan ora macak ngono. Jarang sing salat iki. Terus apa iku isih zaman MIG biyen niku. Terusan pas waktu asar nggih kan urung mulai iku ning dalan lah iku tak tinggal salat sik. Ora keri mergo kan alon-alon mlakune. Terus ngudak. Iku dulu kula nggih. Iku pribadi iku, tapi nek jamaah gak iso koyoke bareng-bareng sak kelompok gak iso. Kan ngono. Jadi iku bayangkan yo berbuat dosa yang apa jenenge yang membutuhkan biaya segitu banyaknya. Iku wong tuane bangga lho roh anake ngono-ngono nari-nari bangga. Di depan oyo-oyoan, Mbak, ditawakno. Oyo-oyoan iku sing ning ngarep itu. Pokoke sing pajaran sing Heeh. ditawakno, Pak. Oyo-oyoan. Lho, lah iya kan. Jadi habis iso 1 juta, iso 1,5 juta, iku direwangi padahal iku dosa. Lah iki mok kurti mau wudu gak bayar. Gitu. Terus salat. Ini masalah apa? Nggih. Nggih, monggo. Nggih. Lah iki sing bersangkutan iki. Nggih. Terus. Nggih. Pokoknya saya tidak menyetujui karena apa kalau saya nggak setuju nggak akan keluar anggaran itu bantuan anggaran dari bantuan dari langsung dari orang tua itu adalah menangan politik. Akhirnya kesimpulan tetap melaksanakan apa dengan biaya sendiri anak-anak sekolah. Ora urusan ngoten niku. Betul, itu dibebankan anak sekolah. Nah, kalau kita ya nyewa kuda di lapang, trailer jutaan Pak. Nah, anak-anak itu yang bayarnya ya piro yo. Seneng tadi seperti Pak bangga. Seneng Pak ya lah. Iya dari masuk. Masya Allah. Oh, Mas, kok Wayu tuh paling orang tuanya Masya Allah. bayar piro sampai ya pengen anaknya kan. Nenek. kesimpulan saya. Nggih. Model-model itu tak juta. Seperti itu sulit. Kita ini organisasi apapun sudah saya putus dengan anggaran karena anggaran apa itu tahun ini saya gunakan untuk yang lain dan yang belum tapi tetap merobot. Tapi artinya itu udah berani. Kalau mengikuti dengan misalkan pakai apa itu macae sing biasa saja yang natural saja misalnya kan sebenarnya kan bisa juga sebenarnya. Saya jauh juga nggak pakai biaya tinggi-tinggi. Pakai ujung-ujung bahwa apa SMA itu gengsi. Loh, gengsi menghadirkan pemborosan, menghadirkan kemaksiatan. Akhirnya kan seperti itu. Harusnya kan ndak, misalnya maca wong ning kene ge biyen ya ono Panglima Diponegoro, misalnya maca Panglima Diponegoro kan enteng, Pak. Itu hanya harga diri. Ngene. Tapi orang pun menang harga diri. Nggih, Pak nggih. Karena di Lumbangan itu SMA dari rokok masih nomor 1. Oh, ngoten. Kalau tahun ini dia malu. Oh, gitu. Iku masalah gengsi ya. Kita selesai di pojok
Aslinya kan nek maca-maca misalnya kaya ning Indonesia misalnya maca sunan ya toh, maca nganggo surban ini kan gak butuh biaya, semua orang punya sudah pakai, misalnya nggo sajadah ya toh. Kita menampakkan apa itu perjuangan orang-orang dahulu biasa saja, gak usah pakai rias. Mosok nggih biyen apa wong berjuang nggo bambu luncing nganggo rias kan mboten. Kan sak ono ae wae ngono. Di dalam grup teman punya grup itu saya share terus seperti jenengan kemarin mengkritisi apa itu Nggih. yang dikirim itu saya kirim ke grup SMA pagi jam Ya, tapi kan bener. Ya Allah taala alam nggih. Yang jelas begini, kita melihat hal yang seperti itu nggih, kan di dalam hadis itu man ra'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi wa illam yastati fabilisani wa illam yastati fabiqalbi wa dzalika taful iman. Minimal kita tidak bisa dengan kekuasaan karena tidak punya kekuasaan untuk menghentikan gitu, maka kita dengan ucapan, yakni dengan kajian seperti ini. Itu yang kedua. Mulane ikut kita termasuk tetap nahi mungkar jenenge dengan ucapan. Dan nahi mungkar dengan ucapan ketika kita tidak mampu, seandainya tidak bebas berucap atau orang yang tidak mempunyai public speaking misalnya, itu maka dia bisa nahi mungkar dengan hati. Caranya apa? Mendoakan agar supaya pemimpinnya itu sadar, agar supaya tokoh-tokoh ulama setempat misalnya guru-guru agamanya itu sadar dan lain sebagainya. Nanti itu bisa ya ini amar ma'ruf nahi mungkar enggak harus menghentikan tapi dengan ucapan maupun dengan hati. Yani dengan hati itu paling tidak kita mendoakan. Makanya kita nahi mungkar juga sebenarnya terhadap pemerintah dengan cara apa? Mendoakan pemerintah agar pemerintah ini menjadi pemerintah yang baik itu juga nahi mungkar juga. Ngoten nggih. Jadi nek kula insyaallah iki masuke ning gone fal yughayyirhu dengan ucapan kan katanya. Jadi man ra'a minkum mungkaron fal yughayyirhu biyadi fa illam yastati fa bilisan. Niku kula insyaallah nggih. Terus fa illam yastati fa biqalbi, hati juga kula doakan. Allah taala alam, semoga kajian yang seperti ini nggih membawa manfaat dan barokah meskipun sedikit nggih. Kajiannya semoga didengar oleh banyak orang dan kemarin juga sudah didengar para guru ketika tak share ning grup-grup niku nggih, dan sebagian mereka menyadari bahwa itu kemaksiatan nggih. Cuma mereka akhirnya mengatakan, "Ya Allah, kita tahu itu salah, tapi kita tak bisa berbuat apa-apa." Jawabannya seperti itu nggih. Nah, guru-guru kan guru-guru kelas enggak bisa berbuat sebagaimana Pak Arjito seperti itu, enggak bisa berbuat. Ada yang sudah seperti itu nggih. Nah, semoga meskipun begitu paling tidak ada kesadaran nggih, paling tidak ada kesadaran. Dan suatu saat nanti kesadaran ini kalau sudah menyebar maka insya Allah akan berubah dengan sendirinya. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.